matur nuwun sanget. Jembleng serendeng gumun setahun. Sebabnya napa Mas Yuda? Dalu punika saged sowan menghibur warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Kersian. Nggih. Sedaya guyub rukun mulai gede cilik lanang wedok enom tuwek mlumpuk dadi siji. Guyub rukun. Guyub rukun Mas nggih. Sakniki digawe model Mas. Modelipun digawe beda nek biasane kula sampean Mas Percil janji wayangan Percil ora tau digape ora tau dijak omong. Lah dadi ning kesempatan beniki memberikan kesempatan kepada Mas Percil untuk menyampaikan apa sing dadi visi lan misine Mas Yuda. Betul Bujange. Biasane sok nek awake dhewe wayangan teng mriki Percil gak dikai kesempatan ngomong. Khusus untuk malam hari ini Mas Percil dikai kesempatan ngomong awake dhewe sing meneng. Hebat. Mergo Mas Percil ki pinter loh Mas. Nggih, dagelan ki minangka dadi corongeng pemerintah memberikan masukan kepada warga masyarakat. Betul. Napa melih panjenengane Mas Percil punika nggih salah setunggali seniman ingkang membawa visi dan misi pemerintah. Piye to pemerintah kanggone warga masyarakat disampekne secara lugas, secara jelas kalian Mas Percil. Lah nggih. Dadi kudune Mas Percil kuwi bisa urun penemu mbok menawa migunani tumraping akeh. Menengo. Pas ning desane omong ae. Bener apa ora Mas Yuda? Nggih. Ngomong bener ora. Wonyo ora. Pendem urip-uripane kono bongko malah. Ndang ngomong wae kesempatan wae. Wong menehi kesempatan tiyang menika sae. Kok aja ta awake dhewe ora ngekeki kesempatan ning liyan, berarti awake dhewe termasuk serakah. Serakah Mas. Wong-wong telu iki kudune sing kuwi ya kuwi gayung bersambut. Gayung bersambut. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Elek-elek oh pinter loh Mas. Arek neng di Dul Kamit. Arek neng di oh nesunan to. Nyapa wis. Mulih aku. Nyapa to mulih ndak ngomong sing apik ben dirungokne warga masyarakat kene mbok menawa arep ninggal weling. Lho. Mbok kon bongko apa kancane karo Mas. Tegese meling utawa berpesan ning gone warga masyarakat ki lho, ya wis pantes lho wong rupamu ya wis kaya kijing. Lho. Rupane dhewe kok bandosa nek kancane. Ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula wonten desa Kresian, Bapak Lurah, Bapak Senar Layangan kalian sopon mau aku sing roh Pak Bayan Cendek, Bayan Agus sing cerewet kalian bapak-bapak apa ngene biasa apa nih wis ora roh aku bapak-bapak empuh ora roh aku dalu punika hajatanipun nggih menika hari apa Pak? Lho sakarepmu to. Hari sakarepmu. Mbok bilih wonten lepat kula anggen kula matur, kula nedhi napa Bos biasa? Ora ngurus. Kula nedhi ora ngurus. Dados monggo-monggo sami diramekne dalu punika jenengan patos bensin dibuang niki wayangan niki dhewe. Bosok ya ben. Nesunan wong kok dikai kesempatan kon ngomong ora digunakne manfaate sing apik malah kowe nesu. Lerane ngono kancane dijak omong-omongan ya awakmu mbok ora roh, ora ngurus. Lah mang jare pengen ngomong dhewe. Ya ngomong dhewe karuan rasane kene ning kono ngomong dhewe no kok rumangsamu. Mangsamu. Dados acarane Lurah Pak Sunar Layangan. Sunar Pomo. Sunar Pomo. Sunari lampu, pomo ki umpama. Dadi umpamane dadi lampu tapi urung dadi wong je umpama. Iya. Lumetilah umpamane nggawa lampu ngalor ngidul nyuluh bapak, Dik. Bapakmu siapa toh? Kodok no lho berarti nyuluh kodok iki lurah iki. Iya anak kodok ya. Tapi kodok ki iso berwira swasta loh Mas.
Apa iya to? Ora mung wira swasta. Piye, Mas? Kodhoke nek usum udan-udan iki malah do wiritan. Loh, kuwi lho. Kodhok wiritan kucluk iki. Menungso sok kalah karo kodhok. Kodhoke gelem ngibadah, gelem wiritan, menungso ora gelem ngibadah, ora gelem wiritan. Lah kok iso kowe ngomong? Kodhok nek wayah udan ning Blumbang ngono kae. Kul wallahu wakat, kul wallahu wakat, kul wallahu wakat. Kleru lambemu kaya Ah, kupingmu sing katarak. Ora jelas kowe. Dene iso berdagang bareng to Mas? Berdagang nggih saged. Nah, piye dagange? Kodhok iso bakul ember kok. kok iso? Lah kene wayah udan ember. Oh iya. Dodolan rokok barang kok Mas. Lah kok saged dolan rokok pripun? Malah apik iki lho timbangane kodhoke. Ya kono bangka kok. Lah kowe ngerti apa ora Mas? Lah napa? Ngerti apa ora ngono iki? Kodhok iso ngono iki iso ngerti apa ora? Ora roh aku ora tau duwe kodhok, aku kok mujuk jeneng tok. Aku kan percil, urung dadi kodhok. Oleh dadi kodhok akeh pinter. Oh, sampean niku berarti urung teteh. Lah sampean apa ya teteh? Urung teteh wenanu lho ilatmu gerok nali-ali. Urung teteh. Orane ngono kaya dalane kaya pinter-pinteran lho Pak. Nggih. Dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Paling tidak nek acara bersih desa ki awake dhewe ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka rubeda, adoh saka bilahi, manggya kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga sing mapan ana desa Kresikan, masyarakate panjang umur. Masyarakate akeh rezekine. Amin. Sing petani asil tetanene ya melimpah ruah. Sing pedagang dagangane ya laris. Sing lara muga-muga enggal diparingi sehat. Sing lara kok gak mari-mari monggo langsung dipun pateni. Ya cok cengelmu lho kowe malah. Maksudnya dipateni penyakite golekne tombo. Dipateni penyakite digolekne tombo ben iso seger waras. Contone dalang. Ki Anto Sinangkling. Budaya waras swasta. Dalang kondang. Sapa to serak? Kenal. Wah, fotone dipasang ning kono lho ya. Lah kuwi dhuwur kuwi. Dudu ngawur. Ngawur Pak. Aksesoris kuwi. Dalang kondang sing sambene ngateti wong mati. Iya. Ngalor gitu. Nuwun sewu, Bos. Piye Mas? Piye? Sampeyan ngono kuwi ngomong mulai jam pira jenengan, Bang? Ya mulaine iki mau jeris setengah 10, Mas. Wah, dhewe ngomong sampean ya. Iya no. Wah, sesuk ngalang-alang gendeng ya, Pak ya. Ya kok iso ngelokne wong gendeng rumangsamu lho. Lek ngelokne gendeng aku gendeng berarti sampean yo gendeng no. Lah nyapa? Lah aku rene roh wong gendeng rene kok tututi rene. Oh iya. Sing gendeng ora mek aku tok. Berarti sampean ki yo klebu koclok. Aku rene kok tote. Berarti ora aku tok. Sapa? Berarti iki no sawayang ki kabeh no. Nyapa? Lah ngerti aku ngene kok di apa dijogeti apa terus dikendangi. Berarti sing yogane iki Stres. Lah nek ngono ya ora yogane tok. Apa, Pak? Mas yo Pak Lurah, Pak Sunarpomo. Ngomong apa? Pak Sunarpomo ya termasuk wong sing bijaksana. Anu. Lah nyapa bejak? Lah ngerti wong gendeng kok mulih disangoni. Oh iya. Wong apik, Pak ya? Iya toh Sunarpomo bersih desa wong kene hebat-hebat Dik. Hebat, awake dhewe teko dok langsung kon dahar. Masakane ya enak. Kuwi roh sing masak sapa? Sapa, Pak? Iki lho sing masak Suratin karo Martiah. Walah Tin. Awakmu neh ta sing masak iki. Iya. Sitae sapa? Iki wedang, Pak. Tukang wedang sapa? Musiran lho kaya rumangsamu. Lah kowe ra tukang isah-isah? Sapa? Saminah. Lah dukun pijet, Pak. Apa enak? Iki lho. Coba dukune pijet Rantini. Lho. Genah nuwun sewu iki Pak Bayan Agus roh awak mlakune. Iki perangkat paling dablek. Alah diomongi nggawa teh mlaku-mlaku ini. Yo tapi nuwun sewu awake dhewe ditimbali sowan ning gone Kresikan. Oke. Sok kala mangsane awake dhewe pentas ning gone pabrik tebu, pabrik gula PG Purwodadi misalkan. Mulih mesti digawani gula wis genah. Ben awake dhewe pentas wayangan ning gone juragan beras. Mulih ya digawani beras. Wis biasa wis lumrah. Lah iki awake dhewe tanggapan ning cedhak kuburan. Lah ndandake ade mulai digawani batang lah Pak sing rodok enom. Dadi ku diprodok ora ning ngono. Iki ngono pasemon. Pasemone apa? Kulun nafsi dai khotul maut.
kabeh ning donya sing duwe nyawa mesti bakal mati. Wow. Dalile wonten Mas nggih. Lah Dalile niku wonten. khulun nafsi dha'iqatul maut kabeh sing bernapas mesti bakal mati. Tapi saiki wong ndongakne wong mati akeh sing kleru. Lah iso kleru. Kowe biasane nek ndongakne wong mati piye? Biasane piye? Ya ndang apa ki jenenge padang dalane jembaro kubure. Ah niki salah. Salah, Mas. Sampean sing dadi kaur kesramudin jajal piye jajal? Piye Mas? Padang dalane biasane Padang dalane jembar kubure ya salah amale. salah berarti saiki nek ndongakne wong mati aja padang dalane jembar kubure ciut kubure peteng dalane lho koclok ya kowe iki masalah sing koclok kowe wong mati kuwi jarak 3 langkah kuwi malaikat mara nek gak iso jawab digodhog jeleng lah nek kuburane sempit malaikat arep nggodhoke ewuh berarti angel lah pe nggodhog angel. Wah, lah cara aku dadi malaikat ya tak eling titik modot langsung ngantem dase. Iya. Rumangsamu koclok ya kowe iki rumangsa. Lah carane lah ditakoki ya gampang no, Pak. Teknik kok lha kowe piye umpama kowe njajal umpamane lho iki. Njajal. Aku ra nggih mori. Aku umpamane wong nggih mori. Aku ra nggih mori sing anyar. Terus kowe nek mati gawe mori sing lawas. Kok iso mori lawas? Mesti kan wis ditakoni, lah wis lawas. Dadi kira mayit lawas. Dadi aku moriku tak keluwanteki ngono dadi rada lawas. Malaikate wah iki mayit lawas gak sida tak tekoki ngono. Mesti liwat klunuk-klunuk golek iki. Swamplok bisa Mas. Iki dalile utawa ya kuwi Quran hadis tentang bersih desa ki enek Mas Yudo. Oh, kata sanget. Nggih. Cobi kata sanget. Wong bersih desa bersih desa menika tegese resik dawuhipun anandofatu minal iman kebersihan utawa resikan kuwi sak perangan saka iman wong nek beriman kuwi mesti resikan iku contone wis jelas kathah bos dadi sampean kudune sing resik iya contoh mlaku-mlaku barang kuwi ora usah nggo dhuwit lho lah bene resik bos resik atine wong sampean angel lho resik atine karo nuwun sewu ngewasi wong wedok kok rada mening opone sampean keadaan kaya ngene iki galang ganteng ganteng paling tidak ya duda wis suwe cedhok cah wedok terus sampean entah nyotan lho itu enggak boleh berarti sampean punya pikiran yang kotor pikiran sing kotor enggak boleh niku mboten angsal cedhok cah wedok ya mau ditoleh tok seret kaya ngene iki to dadine ya wis oke umpamane cedhokne bodine kaya sing biyen tau ngrasake ngono wis pas dadi wis ora usah nemen-nemen awake ya kudune resik tenan atine contone wong wedok-wedok ya ngono aja sok ngrasani tanggane lha kok iso ngarani wong wedok ngrasani tanggane lho Suratin karo iki lho karo Martiah iki lho apa ya umpamane iki sing ra oleh lho sing ra oleh dilakoni sing ora oleh dirasani iki wong nek rasan-rasan umpamane ning daerah Kresian ki enek Rowondo Wayu jenenge Siti umpamane Siti umpamane terus ning etek ngono esuk-esuk ning etek ning bakul etek blonjon ku esuk aku dadi sapa? Aku Martiah, aku dadi Suratin umpamane lho. Umpama lagi wong umpama lagi mongan. Aku umpamane Martiah. Lho, Ten. Ya. Arep blonjo ki lho. Bojoku njaluk konjangan ki terong lho pirang-pirangane dina iki. Bayeme ayu-ayu ki lho ya, delon kaya ngene kok larangi rame-rame bojoku konjangane pete. Tak omong ngono ya, masalah Siti lho rondo anyaran iki lho. Pamer saiki masih kemropyak ngene iki. Iso kaya ngono iki nyapol blak-blek ngenang ngene. Bungane gudiken ya, Tin. Masalah. Wong iso kaya ngono kuwi terus. Tak omong ngono ya nek awan lho Siti lho nglebone wong lanang-lanang. Ya ampun, ben bosok. Wong wedok lah nuwun sewu ngoten niku mboten angsal bos rasa wis diresiki atine diresiki sembarangane ya ora usah rasan-rasan tanggane ora usah rasan-rasan ning nggon liya-liyane kuwi lagi rondo anyaran urung panitia bersih desa umpamane kok sing masak gak Suratin gak Martiah ngrasani umpamane sing masak iki sing masak wong liya Saminah umpamane sing biasa Saminah ya umpamane Suratin yo ngrasani karo Martiah Ten ya ndek iki bending ini wayangan apa ora? Neng wayangan masalah rawone kesarusan kaya selintan jaran rasane. Ancene Saminah ra iso apa-apa. Sambele kaya remason. Salah.
Saminah ngono ya disuguhne tamu lho masalah. Diomongi wajib mung sak mene-mene iki yo. Kok ira isin. Iya wae alote ya ampun. Saminah Rasane ora oleh Mas yo ngono. Mboten nangsa. Biasa ngoten niku lambe-lambe lanang lambe wedok. Lambe lamis ngono. Lah, niku mboten bareng sing kados ngoten niki. Dadi sok-soki contoh iki mung contoh sing apik, ya golekno contoh sing elek bareng. Dadi wong iki ben ngerti, oh kae lho sing ra oleh, oh kae lho sing oleh. Niku, Bos. Percel kok cerdas men iki, Pak. Buat nela awakmu e, Bos. Cerdas ane iki cerdas. Sik, lah aku kan Tulungagunge kan kersian kene. Nggih. Lah sampean Banyuwangine ngendi, Mas? Kula Banyuwangine Cluring, Bos. Oh, Cluring. Nggih. Lek Mas Yudo sampean takoni ngawine ngendi? Ngawine ndi, Pak? Kula ngawi. Ngawine ndi? Ya gak mesti, Dik. Ngawi. Nah, maksudnya aku ngawi. Lah yang jenengan Kersian, Tangguh Gunung Kersian. Tulungagunge pundi? Tangguh Gunung desane Kersian. Kula Banyuwangi. Banyuwangi ndi? Cluring, Pak. Aku ndi? Ngawine ndi? Aku ngawine gak mesti kadang ning ngarep TV soalnya kapan. Iki tak tekoki tenan lho. Wilayahe lho, goblok. Lah ya wilayah ngawi. Lah ya ngawine iki ndi? Gak mesti. Kadang nek duwe dhuwit yo ning hotel. Hei. Wong iso kaya boclok kowe. Maksudnya ngawine piye to ngawine? Utekmu bosok tok utekmu. Oh, daerah ngawi. Daerahe lho, goblok. Kecamatan Pitu. Bayu berarti gawedi no. Lah kecamatan Pitu wong 1, 2, 3, Pak. Kuwi jane nggonmu sing ndi to, Pak? Jenenge lho Pitu. Lah desane kok berarti umpamane Kecamatan Pitu. Enek Kresian, terus Kalidawir, terus kecamatan ngono sampai Pitu no, Pak, maksudnya. Kowe tak baca ndasmu suwe-suwe angel jamu. Piye maksudnya? Jenenge kecamatan lho, kecamatan namanya Desa Pitu. Loh, kecamatan apa desa? Ojo kowe teko kecamatan, teko desa, teko kecamatan. Ayo medun ning kene ya. Ya, Pak. Gelut, ayo. Aku kita kok tenanan lho nek sampean jenenge Pitu. Oh, jenenge Pitu. Lah Pak Camat Pitu nek kowe go ngeruh, ya aku iki. Masa to, Pak? Aku iki penduduke lho, Dik. Lah ngomong apa rumangsane. Oh. Lah sampean bahasane bahasa Osing ya, Mas? Kula Osing, Osing niki. Wong Banyuwangi ya niki. Banyuwangi iki nganggo bahasa Osing. Bahasa Jawa mboten patek saged. Mboten saged kula Jawa halus niku. Pomo sapi ngono lek kono piye, Mas? Sapai. Pokoke mburine i ngarepe nek ane dadi lek sapi dadine sapai ngoten niku. Kalai. Oh, sapi, sapai, kalai, nek Siti, Sita. Nyapa to kok Siti barang guru-guru masa aku. Wong aku sampe nerusuk bro ya dadi kemampul isu-isu kamu. Menghibur para warga masyarakat Kersian Dik, guyub rukun. Delok ente sakmono mbane lho, Pak. Wah, mulai sing kono, sing kene, sing kono. Lah kok madhep rene ora nek sing madhep rono ngono lho maksudku. Hiburane nang kene rumangsamu lho. Hiburan sing anyar kan iso to, Pak. Ora ngono kok cah cilik-cilik ya dadi panggonane iki ombo, Mas. Nggih. Nggih, kiblat papat wis kena kanggo paugeran. Paugerane dos pundi lho? Mas Yuda sing ngerti. Kowe ra tekan. Kiblat papat Kiblat papat iki kena kanggo paugeran. Mulai saka timur, utara, selatan lan barat iki kena kanggo paugeran wong urip. Paugerane piye maksudmu? Timur. Tegese wong urip ati-ati nggunakake umur. Umur mung sedelo ibarate mung mampir ngombe. Mulane kudu hati-hati nggunakne umur diarani timur. Terus mari ngono? Selatan. Selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Wong nek gelem selawat mesti bakal entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad. Selatan selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Selatan. Mari ngono terus? Utara. Urip hanya sementara. Oh, bakale nyemplung ngonoan. Mati, Dik. Kaya mau sing ciut mau. Iya. Terus nek utara, barat. Menungso nek wis bar bakal kundur ning akhirat. Oh, berarti wong alias mati. Roh dalane kabeh berarti wong ning donya iki bakale mati. Saenek-eneke ngene iki mesti mati. Aku besok yo mati. Sampean yo mati. Kene yo mati. Umpamane ngene iki tak tekoki, Pak. Oke lah, silakan. Lah wis roh dalane mati apa sing kudu dilakoni lak sampean, Pak? Kudu. Piye pertanyaanmu? Lah apa roh dalane mati kudu sing dilakoni kudune piye lak wong urip ning alam dunya? Ibadah sing akeh. Ah, nyapa biayaan ibadah iki? Ngamal sing akeh. Oh, ge apa kenek kuwi ngawur ora. Ngaji sing bener. Ora usah. Iki piye to iki jane ngajimu lho ning ndi kok iso? Lah iya lak wis roh dalane. Pertanyaanmu lho. Lak wis roh dalane mati iki apa ibadah? Ge apa to? Ngamal sing akeh. Nyapa biayaan ngamal barang kucuk ya iki jane.
Lah saiki nek wis roh dalane mati, wong urip kudu piye? Balik. Kok iso balik? Umpamane awakmu teko kono terus roh wayangan, oh dalane mati balik golek terobosan liyane, Pak. Golek rono, apa rono. Biasa ngono. Oh, dalane mati. Lah aku dalan pati akeh ngibadah salat 5 wektu. Oh iya iya. Iki dalan mati lho, Pak. Buntu Pak dalane, Pak. Wong urip bakal mati. Ya. Kamangka wong mati mesti nggawa sangu. Sangu. Apa sing digegem wong mati? Sing digegem wong mati iki ibadahe, sedekahe, ora iso. gawanane urip ning donya. Salah. Lah apa sing digegem? Sing digegem wong mati wis semut digegem ya mati. Jangkrik digegem ya mati. Oh semut, jangkrik, laler digegem ya mati. Ora percaya. Enek semut gegemen kok mati. Oh iya ya, Pak. Lah awakmu nek iso pinter kaya ngono to, Pak? Lho, aku wong cerdas bedan sing angel pisan le musuh aku. Mara tua kowe musuh aku bedan ngantek minggat to. Nyapa teko mara tua sampe minggat lho karo rumahmu. Sebabe apa? Sebabe apa wong mati kok dibuntel mori terus dipocongi dhisik? Karena itu sudah menjadi syariat. Wah, omong apa wis dadi syariat omong macet-macet. Lah terus sebabe apa wong mati? Wis dadi syariat. Wong mati kok mesti bungkus mori ditaleni siji wis dadi syariat kudu dibuntel mori awet ben suci ora iso. Lah sebab apa wong mati kok dibuntel mori? Lah engko lak dibuntel godhong gedang ndarani lontong kuwi mesti. Tinggal jeli kok angel men pertanyaane. Srekalan kowe. Sebab apa wong mati kok mesti didusi, Cik? Oh, sebab kuwi ancene kudune ngono ben ora iso anadzafatu minal ora iso Dik wong kudu didusi ora iso sebabe apa Pak? Sebab gak iso adus dhewe. Oh iya ya sampean tekok ora? Srekalan Tekok ora? Apa bedane manten anyar karo sepeda motor anyar? Lah mati ndi kowe? Nek manten anyar wong nek sepeda motor barang. Lah manten anyar iso mati iso urip. Mas Yudo lho sing iso, Mas Yudo iso manten anyar karo manten anyar karo sepeda motor apa? Nah, lho. Lah anu manten anyar mati urip. Mati urip. Ora iso. Lah apa, Pak? Bedane sepeda motor anyar karo manten anyar. Nek sepeda motor anyar. Iya toh, motor ditumpaki jelek. Digo mlaku banter mek brek, enek ratan kok ratane enek bolongan. Enek dalan langsung dienggoki sleot. Oh, enek dalan kok enek bolongan langsung ngenggoki. Motor nenggok sleot. Oke. Lah manten anyar, Pak. Beda karo motor anyar. Motor anyar motor tumpaki sleot, enek bolongan nenggok sleot. Motor anyar. Lah manten anyar beda karo motor anyar. Manten anyar, Pak. Manten anyar. Iya, motor anyar loh langsung numpaki ngene mesti. Digas mak ngek kok enek bolongan ning ratan langsung menggok daripada jatuh karena motor anyar. Enek bolongan menggok lah manten anyar beda karo motor anyar karo rumahku. Kowe iso kocok ya mubeng ae awakmu jajal apa bedane manten anyar karo bal-balan ayo. Ya beda nek manten anyar wi adat pernikahan nek bal-balan olahraga. Kleru. Ya iya nek manten anyar apa ki adat bal-balan olahraga. Bukan. Lah apa bedane manten anyar karo bal-balan? Nek bal-balan bal digiring mlayu ngalor ngidul mlebu digone gol, mlebu bleng akeh rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Lah, nek manten anyar dadi lak bal-balan iki digiring sik bal iki mesti. Tendang teyel. Gol! Akeh rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Iya. Nek manten anyar. Dadi lak bal-balan digiring sik Pak bal iki. Lek kae wah kiri kanan gol akeh rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Lah nek manten anyar dadi padha karo bal-balan mangsaku karo wong ora ilmiah. Lah saiki wis tak dudohi bedahan gampang-gampangane kowe gak iso. Oke coy, iki umpamane tikus ya iki umpamane kucing. Piye ampre tikus gak iso mangan kucing? Piye tikus gak iso apa kucing gak iso mangan tikus? Kucing gak iso. Tikus iki kucing. Piye ampre tikus? Ya tikuse mlayu. Mlayune nang ndi? Rene. Diuber. Nek mlayune rene diuber. Oh, kena ya, Pak. Jajal nang ndi? Mlayu nang ndi? Mengisor, Pak. Mengisor rene diuber. Oh, kena ya. Menduur. Iki nih tangkap. Waduh, kena tetep dipangan kucing ya. Piye ambre tikus gak dipangan kucing? Ampre tikus gak dipangan kucing, iki kan kucing. Nah, tikus. Tikusnya nang kene. Mudah iso mungkin.
Oh iya. Enggak iso, Pak ya. Iya, kok isone dipangan ya mung sitok, Pak. Apa iki tak ketok terus tak kene kene akhir dibadhok karo lambe. Lesunan kowe. Lah bedane ya kuwi kewan sing duwe kuping karo ora ki ngendhok orane piye Mas Yuda? Yo, gampang niku titikane. Oh, piye? Daun telinga. Kewan kuwi nek duwe daun telinga kuwi mesti manak. Tapi nek gak duwe daun telinga kuwi mesti ngendhok. Tuh. Apa iya to, Pak? Ya iya to. Sembarang ya, Pak. Ya iya. Berarti lak nun sewu lak duwe daun telinga mana nek duwe gak duwe berarti ngendhok. Sapi ya. Sapi yo mana. Oh iya. Sebab duwe daun telinga. Terus umpamane lah apa ki jenenge pitik apa, Pak? Pitik ngendhok ora duwe kuping kok goblok ke percel. Ya aku mung tekok kuwi. Lah Jawa. Lah banyak, Pak. Banyak kuwi ngendhok. Masalahe gak duwe daun telinga. Kleru kowe. Banyak ngendhok. Banyak mana? Lah kok iso? Lah ke, nenek tulisan banyak anak-anak loh. Berarti kan mana banyak iki. Tulisannya pinggir rembang lah nang ngarepe sekolah. Banyak anak-anak loh. Apa nek tulisan hati-hati banyak ngendok. Ora enak lho, Pak. Malah goblok aku suwi-suwi. Iya ta kowe rumah sakit. Kae kerjiane kan panganan kabeh enak ya. Enak. Aku tuku kono lho tuku apa? Gedang goreng ning ngarepane lho. Gak sida aku. Lha ya, Pak. Aku tekok gedang gorenge pinten niki? 2005. Gak sida tuku aku. Lha ya, Pak. Ora ya keracunan aku wong tempe goreng 2005 didol saiki. Lho, maksudnya 2000 oleh 5 ora 2005 tahun. Ora ngono, pinten 2005. Ngono kok iso. Lah iki 2017 lho, per aku keracunan. Kadaluwarsa lho. Kadaluwarsa Dik gedange goreng. Maksudnya iki 2005, Pak. 2005 ki ora taune 2000. Wah, bakule ora ngomong kono sing tuku aku kok. Lah kok pengen ndang boko ya ndak tuku dele ning kono no. Boleh nyapa? 1001. Malah luwih tuwek neh kono kian kuwi. Bosok kowe iki lumayan lampu. 1001 maksudnya siji regane 1000. Ya ora. Ya bakulane mulai nggodhoke mulai 1001. Murahne bakul sego ning kono. Kowe jajan sawarekmu lho segone ra diitung. Lho koclok ya kowe iki. Iya. Ya bangkrut no wong kowe. Ora. Lah terus. Wae gelem ngitungi sego sitok-sitok ngono. Oh iya. Lah segone diitung ya ngelundase ngitung sego. Mangsamu ngejas rekalan lho. Yo saiki selawatan, Mas. Nggih, siap. Selawatan. Sinten mawon iki? Allahumma sholli wa sallim ala. Yo selawatan Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Adadama. Terusane piye, Pak? Bismillah. Bisolatan daimatan. Terus piye, Pak? Bidawami mulkilahi. Asik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Adadama bismillahi sholatan daimatan. Iki kok ketek lho iki susu. Apa enek wong selawatan terus sehno? Allahumma apa enek apa piye? Maksudnya nganggo gerakan ini menghidupkan suasana panggung, hukum panggung dilakukan. Ora tau ndelok Romai Rama nyanyi judi. Ora juni. Gerakane. Lah gerakane enak apa terus apa? Judi. Apa enek to ujur enek to, Pak? Menyesuaikan lagu to. Rumah samu lak umpamane lagu-lagu apa ki jenenge kaya iki mau selawatan. Wis ta? Aku isone bagus tur aku. Sing piye? Kemis legi, Mas, kemis legi. Bisa kudu bisa lah, Pak. Paham sembarang paham. Bisa tenan? Paham. Kemis legi. Ayo konco budal ngaji gak seneng aku ngono. Iya sorry. Ngono ki menghancurkan sampean. Sorry, tenang martabatmu ceblok sebagai dagelan soleh jatuh. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh dek perkara kowe ngomong JI. Raiku terus pajahku lo tak belen diarkan. Kene kene Pak mlaku ben ngene akhire. Lho malah nek dikandani kowe ngono mesti kowe ngaji. Lah aku ra iso kok. Kudu iso. Warai aku. Kapal Pak, aku sumpah Pak. Kemis legi
Ayo kanca budal ngaji. Alah pinter Precil kaya ngono kok ya iso ya ampun Precil. Ya seneng aku. Seneng banget ngono. Kaya iso lho. Tak idoni lho kancane iso mati ngonone ora iso kemes lagi. Ayo kanca budal ngaji. Neh iki bocah iki. Wes to. Langsung ae lho aku seneng lho aku seneng awakmu kok ngantek iso ki lho. Lancane yo diwarai. Kemes lagi. Ya. Ngopo. Kemes lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kertu remi. Kurang ajar kowe. Apa Pak? Lho aku ngono gak seneng aku. Gak seneng tenan aku medhot aku suwe-suwe. Nyapa ora usah. Aku malu Sebagai dagang pondok. Wis ta Pak. Isine kitab suci. Masa dikeceng kok Ya ya to, awake kan termasuk sokidah. Qasidah. Sokidah dikempulmu. Iya iso lah. Oh iya. Ngono. Ya. Kemis lagi. Alah. Ngarep Bapak. Precil ya ampun. Ndak terus piye? Awet saka ngarep. Ora omong kowe ngomong. Aku wetak mentil kok. Ketak mentul kok ya. Ngomong kok ngarep aku gak apa. Kemis lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas Isine kitab suci. budal ngaji nengon mae yu ngatemi. Wah, apa bener? Kenapa? Budal ngaji neng daleme Pak Kiai. Lah kuwi bojone ngatemi goblok kok rumahku. Ngatemine aja dijak. Oh iya. Ora paham iku angel kandhanane lho aku. Ha, apal ora? Kemis legi. Ayo kanca budal ngaji. Asik nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji neng omahe apa Pak Kiai. esok nek pinter Terus dadi bangke sapi. Iki lho gak seneng aku. Bapak seneng aku. Pak, Kira seneng aku ngono kuwi. Sok nek pinter bisa kanggo munggah haji. Ngono lho kok iso blantik sapi lho. Blantik sapi sik akhire munggah kaji. Dadine kaji sapa? Kaji blantik. Ngawur masamu. Dina jemah Ayo sholat berjamaah. sebab iku ganjarane luweh kathah. Yo apa to jane? Kowe iki nyapa to? gerakan Padane cari bel apa piye iki kucul kaya ngene Mas aku. dina jemah Ayo sholat berjamaah. sebab iku Ganjarane luweh kathah. gawe kopiah kalungane sajadah Bareng aku sholat, aduh dek katokku bedah. dikato bedah mesti wi pas nggon mestak wi ngomongane wek ngono to. Iya Ora gelem jahit ning nggone Pak Manap kok marai. Lah lambiku rung dadi lho papat. Ngomong lho Pak To, aku nyilih katok ambon to Pak To. Iki lho, jendene lho Mas.